Ning khusus kangge gareng muda ya kudu sesek. Iya. Nganti Mbah Wir nganti dlampok napa dlampok. Wong anggotane wae dilonggar-longgarne malah jenengan ki ngendikan sesek. Mongko sesek niku ki asma. Kok dagelan munggah kon nganggo asma niku napa nggih betah to Mas Cahyo? Mboten perkara asma, niku tempo. Tempo. Irama. Lah aku rene ditagap poso rene tempo. Kok angel men to. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki lak santai, lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Irama. Nggih, niki nuhoni pamundutan. Sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Leres. Awit menika mboten duga mana saestu, awit sedulur Polorejo mrika ngiras pantes niki bersih desa, ngiras pantes nglumpukne warga masyarakat ugi polo kepala desa sak kecamatan Babatan. Nggih, Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntabi. Waduh nggih. Niku katresnanipun Piyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekseni karo Piyai kabeh. Mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 taun ngarep mboten sah dipun bayar penuh. Cukup 50% saja. Niku pun kecara nyata mboten namung panjenengan Mas. Urung rampung lek ngomong. Dereng. 50% iki tegese 50% DP, 50% pelunasan. Wong kok omong ngono. Wong ngendikane jenengan rene ora usah dibayar sing penting turane kenek ditukakne sepeda motor. Saiki engko buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsung, mang dibayar ya kono sak engko dibayar ya kono kula pun ikhlas, Mas. Wah, elok tegese jenengan iku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, alah. Dadine kalek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok pucet kok kene ayo. 750 tok, Mas. Nggih, alhamdulillah barokahullah. Nggih. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo. Kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo, Mas. Leres, nggih. Namung ndedonga muga-muga sak cekapipun bersih desa, sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih, ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Tenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton iki dukono dukene ora nek senggange. Lah niku mergo katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Ngeten. Wah, nggih tenan niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo, kanca-kanca desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika, Mas. Wong ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godha rencanane manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kok ya pinter Mas Gareng. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer, Mas. Ah iya. Ngene tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangan iki panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan Heeh. bar wayangan panitiane lunga mulih ora ning digoleki turu ora tangi. Mboten temu ditelepon ra diangkat. Bareng jenengan solusine Avansane sing di omah kula go mulih. alah sami kalih kula, Mas. Pripun? Wah, aku mulih bar ndagel jruk medun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek. Warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyang mburi, Mas.
Nyapa? Pitik jago tak jupuk. Oh, jenengan Avanza wong sakmene bane aku ya pitik jago wae kan cukup kok, Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono iso ya jago ya cucuk to, Mas, kok ya. Nggih, niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerto aji. Bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo kususe menika dukuh wonten ing tamanan mriki. Weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jabung iso nggih nglangi kaya. Lha wong mboten namung damel klangi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Oke, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten gandeng teng pundi-pundi Gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, leres. Niki desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa Bumbu Rame? Lah polo niku napa? Bumbu. Lah nggih, Rejo Rame. Lah nggih, niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto. Lah hari niku Dino. Lah Anto Sugih. Nah, Pak Haryanto ki dina sing sugih. Kula dina sing sugih dalu menika didamel wayangan. Elah. 2 periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem, padha seneng aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pleruk-plerukan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Mas. Waduh. Kok ya Mboten niki Polorejo silahkan diterjemahkan. Po ki apa, lo ki apa? Ayo. Polorejo. Ayo. Popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung. Nggih. Mbah Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Wah, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo ki tegese lomo. Lomo samukawesipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Mantap, luar niku, biasa. Wah, tenan Mas, soto teko. Rendang teko, Sate teko, kopi teko, teh teko. Kok Padang ini. Sampeyan ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, niku sakit cancut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Kuah bedo teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampean kurang cepet le dahar. Lah jane tak cepet-cepetne wong lagi tak rage wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca madangkara. Siap. Nah. Terakhir Jo mengamengo sok mbiyen neh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Lah. Nggih. Niki. Leres, wau Pak Lurah dipun paring dawuh tahun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih Gareng. Nggih, alhamdulillah. Ning Gareng Semarang. Mas, napa? Mboten napa-napa. Kula pas job teng Blitar. Pas mboten saged. Mboten saged kok. Nggih. Wong arep golek sandang pangan jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dum-dum to, Mas. Dum-dum. Pokoke ya aku le rejeki, jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cancut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Lurah. Pak Lurah, namanya Pak Lurah? Haryanto. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana, tepuk tangan. Nggih. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning 5 wektu. Yan
Ian hari Ian. Ian niku Ian. Oh, ambek ya aja nganggo Ian ngono barang. Lah asmane pancen ya ngono. Harian. Lah aduh. Kok ya nganggo Ian barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan. Tegese niku lumayan. Nah. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. Sampeyan mau ya ndek utang. Walah wong jenenge apa meneh BRI BNI mekar kuwi lho Mas. Wah aku wis ngatek kaya kemrungsung. Terakhir Tata wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. Anggenipun dados lurah atau kepala desa. Kepala desa aduh Kake kene keke penak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan, jos garing kok dilawan. Nggih. Pak Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur aruan sopan santun ora bedakne wong cilik kelawan wong gedhe. Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer ketoke men kula Mas. Kok iso balik rono neh lho. Lho wong pripun wong jenengan kake mawon kene mumet ndase. Lho nang ndi-endi dalang karo garengi sing ngompani dalange sing nyemes garenge. Oh ya gareng sing kadang iso nyemes aku bagian anu kok kudu cemes kok. Dinten menika ngujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahya Kuntadi. Saben wayah bersedesa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya ngene. Ngeman tangga teparo merga yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Pak mriki. Kok yo ngenang ngene ngoten bingung Mbak ngoten iki teng mutek ngoten iki nggih mumet. Oh kudu iso. Zaman saiki garing kudu cepat, akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye? Wong aku ki arep dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap. Cak-cak debak paling. Ha iya. Wong iki ukara lho Mas kok ya wong kelase kula mawon nggih ngapunten Mas Cahya nggih. Cahya. Nggih. Cah kuwi tegese bocah. Bocah sing linuwih diukir jiwa ragane marang tiang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang trapsila tata caraning Jawa. Jos, terakhir yo. Iya kuwi wonge. Masem ngoten. Sip, kula golekne kanca Mas Gareng. Wonten. Ini ada bintang juga dari Ponorogo. Oh, nggih. Priyayi Priyayi Kidul Margi. Oh, apa jenenge? Lho, kene nengen apal aku. Kene nengen kuwi jurusan kono ning gone alun-alun. Terus? Lek rono ki nang Madiun. Lek ngulon minggok ngalor aku ya apal. Ngendi wi? Dong Banteng. Tanggal selawe dong Banteng genah karo sampean to ya? Nggih Mas. Nggih, kula pesen setunggal nggih Mas nggih. Apa? Sing bengesane teko ngendas. Oh ya. Monggo Mbak Lucy coba cublak suweng Mbak Lucy Brahman dari Ponorogo. Oke, yuk.
piyai loro iki sing jan ngentek-ngenteki ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng Pacitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula. Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. Ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah mbok sumpah kula sak jong jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Mbah Riyanto nggih nembe niki kula. Kamangka mah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok kunglo umum mboten nggih. Nggih. Sing ngusul teng Mbah Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Masyaallah. Mergo kula nggih dasar, mumpung tasik bar sawal, mangke yen besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar ndelik. Ndelik. Timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gedhe. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trima. Dilok niku luwih enom lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono kuwi mosok ditampa. Alah mboten napa-napa, dereng nglumpuk idu kula. Lek kula ngomong lah idu kula nglumpuk kula idoni. Lho aja mbok idoni, aku mbok idoni ning Jambon ilere teko sak prene urung mari. Ora mesakne lho enek Jambon dadi panu. Terus mbok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek no, ora ngerti fungsine sapi, nyuwun sewu nggih Mas Monggo. Yoyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena digo maskeran, mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya ta? Mari ngono kulite sapi lho. Kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Tas, Lho, kena sepatu. Nggih sepatu, terus letonge kuwi kena tinggi pupuk kan. Biar. Pupuk organik kuwi lombok karo terong kuwi diwenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kowe? Piye Reng, kena urung? Wis kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadah saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Loh, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyun sewu. Pak Lurah wis mumet tok. Arep nukokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning ngarep bali desa. Terus tampengi wong sak cekok. Yuk. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing mbok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Lah makane saiki Pak Haryanto malih mulus. Mergo Ya kuwi mau empengmu to. Ngombe kedaluan sok mau. Wah, Mas Yoyo iki kok yo. Ngeten lho, Mbak Lucy nun sewu panjenengan asli Piyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lak jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani nggih kados mekaten Yen ngaten to. Napa niku sebabe napa? Piyai mriki ngantos ngoten niku. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai Piyai Ponorogo, kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira-pira nyah lho Piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe piro iki? Sembodo. Kowe bengi iki piro yo? Aku rate oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak tarik-tarik sedaya. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, "Yuh, rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyaine entengan." Leres. Sae, dadi kanca-kanca sami getun mboten Supel saged. ngoten nggih. Nggih, sae wis nyah-nyah piyaine. Nah, inggih, Nggih to. saking Mbah menika. Lurah kang pundi to? Lah, kuwi ngelem kan mau rong roh iki Ya piye to? ora ketok lho puweteng. Awakku ngomong Mbak Lurah peteng to. Endi to? Ya Nyun sewu. terus yo peteng. Pundi? Ingkang pundi Mbah Lurah? Oh, kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing pundi Sanggowang niku? Pundi? Kok Goren. Pundi? Oh, yo. Kang. Oh, nggih. Oh, sandinge Mas Goren menika. Kok pundi? Mbak Lurah ke sing ngagem songkok cempeng dikit. Oh, alah, masalah. Ngomongne petang-peteng. Piyaine. Wong sing digoleki genah Mbak Lurah iku arep lumer iso ngena ngene ae. Piyainya hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih.
Nggih, alus. salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Andane kok yu. Dalange kondang, dalange Mas Cahyo murah. Wis sapa sing ora ngerti? Ki Cahyo Kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jan iki para dosen-dosen kabeh sing nabohi. Yu. Nyapa? Aku tak ngalih rene. Lah ngapa reng? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lah iki. Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. Lah wong semangat apa semangat iki sindan apa ula sawa? Lah kok ngagir ngomong kok nyembur kancane. Kowe ora ngerti lho, sinden kuwi ya. Aurane sinden. Sinden ki ambune wangi. Mriki mau tok mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, abah sinden ki mengandung emas batangan. Kotokno ae kelek-kelek dadi emas setengah gram rotol. Aku ora dadi mas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Nggih Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih wonten awala niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju. Saking laladan Sukorjo Ponorogo. Menika klebet Pak Karsono wau nggih. Kagem Pak Dalang Cahyo nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahyo Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Wah nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa iki? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol cemoy. Oh nggih. Nggih warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tuwa dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping Gunung riyen diaturake. Ning kula niki badhe ngentune salam rumiyin wau saking penggemar jenengan pun sami nyewa kendaraan. Demi mirsani jenengan iki wau rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Beduri wonten, saking Babatan wonten komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah. Matur nuwun. Spesial untuk Mbah Lurah lek ndawuhi ngeten. Engko kancanono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Lek gak karo Cahyo Kuntadi aku mulih. Pak Haryanto ya. Mbah Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tindak. Betul. Tadi Pak Lurah Kadipaten Kang Pur ya ono kabeh sak bolo-bolo kabeh. Sakniki Caping Gunung dijenglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Ya. Jengleng Caping Gunung. Nggih. Pamundhutane Mbah Lurah niki mau. Mbah Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih. Bapak Hari Pak Duran Segerawu. Muga-muga. Nggih. Pinten Mas? Mangga. Saben bengi nyamang
mamerne slebore. Lah sing jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbah Lurah aku ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Wong peh wis wae kok ngene. Sosok wong wedok lek pegel karo wong lanang ya ngono. Mosok lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh, bojoku lek bar ora ngene ngono ora. Ayu ngono. Enak tenan. Coba. Yen mamajang gak gelem disingkur. Ya wong adurana sik. Hamong karo janur kuning janur kuning Piye Mbak Lucy? Anu kurang dhuwur. Kurang dur. Biasane niku Gareng Pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur mumbule kur sakmu. Iya. Kondur dene Mbak. Kur ping pindho iki. Iya. Nah, tepuk tangan Bapak Ibu. Sae napa sae? Malih kalau. Iya. Nah ya. Sembel ya nah-nane ngubul Loh, ya kuwi kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi talenta. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kok karo awakmu. Kambang. Awake. Wataan. Guna. Wong aku seneng aku akhir badlotek ngono ya terus buka lawang gluduk. Kok mbok parakne rono bar-barane? Lah bojomu teko kok. Lho, neng panggung iki ra nek bojo-bojoan, neng panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apikne kok mulih aku ditojok bojomu. Or, kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Sok. Orang telah nyedek menterane demok sampai demok sesuk enek dagelan yang ndas e. Wong lanang bingungne adoh jarene kudu sing totalitas lek wis cedhek arep mbok irangi ndasku aku mulih arep nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kan ya duwe sirah liyane. Kok ameng-ameng nyawa. Ya. Gendang kowe ngono. Ayo. Pacitan. Piye, Reng? Kok enek mak gadul-gadul mang apa to, Reng? Anyang-anyangen yu.
Lah kena apamu wong nyenggol wae ora kok. Lah selebormu nyanggone anake bocah kok. Wong iki kudu energi ngono, sampeyan iku isih enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbal-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energi, sing wedok ya kudu energi. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ki ya delok-delok to yu. Wong esuk aku bar ngedos kok yaene kon ngimbangi awakku ya semaput. Kareng lari sok ngedos. Ngurape dulur Polorejo no. Terus ki wis apik demben bar yo dodolan Idr donat. Alah timbang awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nati cap. Apa? Ya mbok, patitan kan nati cap. Apa sajake kowe anu lek diladeni kasar ki kurang marem. Oh ora. Milih sing halus-halusan. Oh aku kurang wani. Sik cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Arepa cepakane nuwun sewu lho Mas Cak. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kalih sing setunggal paribasan menika niki kelangenan lho. Kelangenan dulur mriki lho Mbak Bergita karo Mbak Winong. Oh. Niku kelangenane kelangenan Pak Agung Dewan. Oh Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari. Cara panganan ngono ya. Sing dahar ki Pak Agung karo Pak Hari. Oh, terus Terus lek Mbak Dian kali kali. Mbak Dian. Mbak Dian kalih Mbak Mira. Mbak Mira niki cara kelangenan kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek sak aku. Yo RT nggo polo kono. Kok yo. Iki kok ya. Iya. Iya. Ora. Panas. Gen parian coba ngecek sindan-sindan kae yo. Wiwit saking Mbak Lia, ya Mbak. Mbak Lia. Monggo. Tuku meja Meja, brukne gareng. karo kursi. Ada kursi. Warga Polorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Polorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini yo ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra-putrine soleh solekah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma amin. Piyai budaya kok. Mangke melih. Yo. Selanjutnya Bu Triastuti. Yo. Mangan sego lawuhe tempe. Wah, enak niku, Mas. Pojokan alun-alun jos. Iya. Allah. Mugi-mugi warga Polorejo tansah sehat awake. Allahumma amin. Hebat Mbak Tuti saiki solekah. Ngono kuwi ora aneh-aneh ae nggih. Selanjutnya Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji Bejo, wah sate kuwi. Ayo. tindak neng Mekah. Ndakne Mekah. Mugi-mugi warga Polorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton, Allah. Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ayo. Ana Mbah Arjo Ana Mbah Arjo, tindak Surabaya. tindak Surabaya.
Mugi warga Palareja tansah bagya mulya. Penonton, Allahumma amin. jos. Ayo, Mbak Dian Munasirah. Tuku betok. Iki magister seni kok iso malah kucluk iki lho. Iki kena digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike lho. Ketoke kelinglingan awake dhewe iki dadine suarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir? Tuku beton, Bang. Ndang. Tuku betok. Nah, semono kuwi. Bir, contone Bir. Ayo Bir. Ayo. Tuku betok. Dian, ya Yan. Tuku betok. Yantene kowe. Gowo gamelan dhewe. Kok iso isinike kok gur botok. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. Walah. Kurang gede, Pak. Kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku botok. Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. Tuku botok. Nah, Dikeprukne gareng, ayo. Karo mangan marem-marem. Heeh. jos. Pak Herianto. Mugi-mugi sehat ayem tentrem. Allahumma Apik. Ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri tadi ya. Ayo. Ayo Bir, ayo. Ayo. Ning Surakarta Surakarta. tumbas maem pete. Pak Haryanto kula nyuwun sawerane. Allahumma amin. Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Oh iso urung-urung njaluk saweran lho kon ndongake kok ya. Nah wis. Dirgita Dian kacau. Ayo. Sing tak jagane mung karo kowe nong. Ayo nong. Ayo. Mbak Winong. Awake dhewe siap-siap yuk. Neng dhuwur meja. Dhuwur meja. Enak wi. Iya. Enak. Aja rame-rame. Lah. Kertu 5. Desa Palareja. Muga-muga wargane kathah rejekine, sehat awake, tentrem batine, ayem tentrem sakluargane. Lunas utange, sedaya mlampah sejatine asik. Amin. Kowe golek ngono terus tak lolo cempala lho ora. Iki Kedawan ora. kok iki wong gawe parian apa deklamasi? Iya. Kaya Mbak Lucy parian mboten? Mbak Lucy. Ya, iki. Yo, Ora no. Ngidoni kaca. Terus Kecemplung sumur. kecemplung sumur. Mugi masyarakat Palareja panjang umur. Allahumma Amin. Enak-enak awakmu. tuku nangka. Aku nangka. Nangka penduduk Dik. Bene. Duwe to mengbar dibayar Pak Haryanto kok. Jare wis dibayar sesasti. Lah ya wis isik turah 75 nang ngebel tuku nangka kan yo. Terus Tuku nangka. Ya. Rupane ireng. Wong sak Palareja sing wedok muga-muga meteng bareng. Amun diamini. Lah iya ampun Anak wis akeh ndak cilaka no. Dibek nggih. Ngopo dadak cilaka? Lah kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Panak Edan. kucing apa piye? Panas udan aling-aling. Panas udan panas aling-aling capek gunung
Lanjut, Mbak. Nadyan wadon sarta Swara sulit ngetan kali kula apa setia masuk kami Mbak Rusita Sari.
sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih, kompak rancak semangat luar biasa caping gunung. Nggih. Niki kula tak salam rumiyin wonten niki wau titip salam kalian mriki Mas. Wonten Ana Salon. Oh ngaten. Ana Salon menika kakungipun nggih perangkat desa teng mriki. Oh nggih. Ana Salon kalih romansa campur sari. Wah, ngoten mugi-mugi sedaya napa ingkang dados cita-citane saged tinekan ngoten Mas. Amin ya rabbal Muga alamin. laris tanggapane. Amin nggih. Niki mbacotake lagon Inggih, dawuh. Kembang Rawe. Nggih. Coba Mbak Birgita dan juga Mbak Mira Kirana. Moga. Nggih, gantenan lho. Tindan loro niki kok nggih. Nggih niki mau pikantuk dawuh Mbah Lurah mengke wonten sela-selaning niki hiburan badhe minggah panggung badhe nembang. Estu. Estu. Oh nggih. Mbah Haryanto niku mau pun dawuh badhe nembang ngoten. Oh nggih. Nggih, mengke wonten sela-selaning niki mengke Mas ngoten. Siap, nggih. Napa malah sak menika pisan mangke kajenge dikancani Mbak Birgita karo Mbak Mira Kirana. Namung dawuh. Nggih. Monggo Bapak Kepala Desa menawi panjenengan ngersakaken paring panglipur dumateng warganipun lumantar tetembangan. Monggo sasana wanci kula aturaken, kula aturi tindak wonten pepanggungan. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula antosi masyarakat pun ngenteni Mbah Lurah aturan mriki Mbah Lurah. Nggih, Mbah Lurah. Yayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Bratasena. Leres. Nggih, Mbah Lurah. Minggah mawon Mbah Lurah. Minggah mriki. Minggah. Anu Mas. Pripun? Gareng ning dhuwur isin. Oh, nggih, kula baturi teng adap nggih. Lek enten pados tiyang 3 melih, lenggah ngoten nggih anu kertu limo. Genduri ngoten. Niki Mbak Lucy wonge pirang munggah Mbak Lucy. Walah nggih mboten malah kelanganan ning gireng niku. Tapi kan delik sing gireng. Mbak Lucy teng griya langkung cemeng melih, Pak. Nggih. Leres. Nggih. Pripun mirsani para warga jenengan luar biasa niku. Alhamdulillah Pak Cahyo. Nggih. Harapan kami ke depannya nanti lebih baik lagi di tahun berikutnya ngoten Mas Cahyo. Menawi mriki niku 2 tahun sekali napa 1 tahun sekali? 2 tahun Mas. Pak Haji kesupen mengke. Nggih, nggih 2 tahun. 2 tahun sekali Pak Cahyo. Nggih, ngabaken mangke rutin, Pak. Mugi-mugi dipun barokahi kalian Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Nembang napa? Biasane anu Mas Cahyo ora tau nyanyi pripun iki. Mboten nate karaoke ya, Pak? Mboten. Nek buke mboten asal. Wah iya. Oh, kuwi lho isti ya, kuwi isti kuwi ya. Ngendikane wau kan ibu kagungan unek-unek. Ah, terus? Iki aku arep nyambut gawe karo Mas Cahyo. Nggih. Nduk anu Bu, aku aja digondeli. Nggih. Nah, ngoten. Lagune? Aja digondeli. Ojo Mas Gareng ngoten. Aja digondeli, Pak. Nggih, nggih to. Nggih, monggo. Duet kalih sinten niki Mbak Birgita nggih wonten, Mbak Mira nggih wonten. Jenengan pilih deh Mas Cahyo. Oh, Ora bir. usah milih. Ayo bir. Ayo. Lek kon milih bingung ngono wanderan. Nggih, wong napa bingung niku pun bebas mawon, Mbah. Milih niki pripun sing penting mboten nika. Niku hari ulang tahun Ibu kok. Nggih. Cara kala niki. Nggih, wilujeng dalu, Pak. Lho, saliman kula niki salim lho. Tangane malus lho kaya Ya Allah. apa iki. Anu Pak, BTW Pak Haryanto ini namanya kan sama kayak saya. Saya kan Birgita Ayu Setiani Haryanto. Awakmu Haryono to? Haryanto. Oh, iya. Berarti kan kula niku anake, lha lek anake berarti nggih nyuwun sangu no Pak, lek ketemu bapake. 1000 napa 2000? Ya 1 juta, Pak. Awas, Pak. Ya toh Mas Cahyo lek wong ayu ki mesti larang. Lek karo aku kan gratis. Dipunjuli goro-goro. Wis punjul akeh kok Mbak Lucy. Nggih. Pun monggo Mas Cahyo celak. Siap. Nggih, Aja digondeli ya. Monggo. Nina kuwi to. Nggih, ya. Lali. Aja digondeli kok
Niku benjo mlayu kok. oh, nggih masyarakate ayem tentrem guyub rukun. Aja mlayu mrene, aja mlayu mrono. Duwe pangangen-angen cukup siji, gawe tentreme masyarakat, gawe majuning desa makaten nggih Mbak Lurah. Siap. Kula iya aja digondeli niku. Lah yo tetep Mas Cahyo aja ngoten. Amin, Pak. Aman Pak. Penting Mas Cahyo, kortingane kula rada akeh ngoten. Walah, kula niku kalih Palareja pun manut. Nah, nderek mawon. Monggo. Aja digondeli. Ya buka celuk, Bir. Tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Kepala Desa kita. Wah, kok wingi-wingi pas wayangan mboten nembang toh, Pak? Manu Mas Cahyo, roh penyanyi langsung dredeg kabeh iki. Apalane ilang. Sami kula nggih ngoten ya, Pak. Ngumun. Mboten sadredeg biasa mawon. Kados Birgita njaluk sawer 1 juta niku mboten mungkin. Mboten mungkin pun to, mboten. Tapi nek mboten diparingi ya kebacot lho Pak jenengan. Wis to, jangan kuwatir, Dik. Jangan kuwatir. Deluke malih, Dik. Bareng kita cair langsung. Adiknya, Mas. Leres, Pak, leres niku nggih. Berarti niki Mas Haryanto, Pak. Bukan, Pak. Oh, Pak. Mbah. Oh, Mbah. Mbah Haryanto. Lurah nggih. Pun Mas, terima Nggih. kasih. Semoga kita bertemu lagi di tahun yang akan datang. Ngoten Mas Cahyo nggih. Nggih, amin ya rabbal alamin, sehat selalu. Mbak Lucy, mengke kula nyuwun pangapunten tambah sampai nggih, pun to. Goro-goro nggih. Sampai tancep kaya nusung-nusung nggih mboten napa-napa. Pokoke los nggih Mbak Lurah Palareja pokoke to. Dulur dhewe. Alah temen-temen repot-repot ngene iki aku ora penak aku. Ngono lho. Ngoten niku lho Mbak Birgita, gara-gara awakmu lho. Lah iya. Gara-gara awakmu Lah iya lho. Langsung. Aku langsung ra mendem nek Mbak Lurah aja. Makasih Mbak nuwun katresnanipun Mbak Lurah nggih. Muga-muga. Sik. Nduk Winong, sampean nembang ninggal katresnan saged? Saged? Nggih mik saged mboten? Nggih. Dibeto mikir, dibeto. Saged? Nggih. Ya, saged. Terima Aku kasih. coba lah karo Pak Lurah. Pak. Birgita nembang ninggal katresnan saged?
Bisa dong. 50.000. Ya Allah. Reng. Nggih. Kowe ya iso nembang ninggal katresnan? Saged? Saged? Saged. Ndang nembang ngono. Pak, Mas Cahyo. Napa? Kula pas winginane niku apal sakniki mboten iki. Oh iya. Ditutup ninggal katresnan mangke kalajengaken wonten ing gara-gara menika pamundhut. Ya langsung wae dangdut nduk Winong Nawangsih engko bacutke jaranan. Nggih, mangga. Dik Winong Nawangsih. Mangga. Mangga dipun aturaken ninggal katresnan muga-muga Pak Lurah Haryanto tidak pernah meninggalkan rasa cintanya kepada warga masyarakat Polorejo. Dados. Daran dong,
tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Bola bali nembang kuwi parandene ora ana bosene. Ayo. Terus Mas Gareng mangke kalajengaken gara-gara Dawuh. kula tak mbacut ning lakon Wahyu Katentreman Pamundhut saking Sagung Panitia. Lakon niku sik dipercaya dados donga kanthi lampan Wahyu Katentreman